Iki jaman pol. Tak jenenge serintil. Subhanallah. Alah, mbah. Meninggal. Mentung ngene iki tane, Mas. Mening pol iki. Ono ora mano ya. Aku Ultraman. Mana berani? Buku aku buru. Dari Bengal. Sekarang mana kita nih dah? Orang ibu. Siapa ke? Kepai kau ke? Masa kau neh? Jabang bayi. Lapo jauh apa? Ngadem ini. Wih, ki udut ini mina Mas. Ki udut itu tapi tuh. Berat sini. Pelinting mau kayak gue pelinting ya. Pesto begitu. Mah. Pelintang gelem mau selain pelintangku. Gue mah Mas Dem pelintang ngompor. Pelintang mano lah untuk belah di isuk kok mah. Iki ngombe. Mah, iki nyano bas. Aku kopi bir. Wis kenapa? Energi pol. Energi ki. Tambah Pak Boy jelas. Pak Boy ngene aku yo. Pe golek wong priwak apa adanya upama dadi Pak Boy angel. Oke, energi pol. Energi pol nah ya. Gak udut juga menak blas. Ya itu. Oh udut ya. Lah ngono menak kok tawa sik menak. Lama jawabanmu kok anjir. Saya tiba. Maksudmu re. Dadi bu. Dhewe dari zero aku ya. Udutnya cilik. Aku kan senang sing cilik-cilik ya. Lah aku yo cilik. Ning penting aja gawe cilikan lho ya. Pak, iki enggak aku. Aman. Pak aku nang kene deh, Mas. Aku yang boleh inspirasi. Lho aku nang kene Mas. Di sepikan anyar. Kowe pengen kenapa? Pelantung aku suwe kesuwen iki to. Di sik lho. Nang kene kita. Paplok mah. Wih, Piye? wih anu Mas. Ojo pacaran kowe ojo. Ini lah. Lah wong ojo pacaran lho Mas. Kuwi pe golek seneng mbok seneni ya. Ngono Mas nek wis pacaran wis lali dengan aku yang lemah ini ngono lho Mas. Ngono bakale aku gedeng aku Mas. Aku seneng deketin kuwi. Lah aku nek wis dolan ambek kuwi terus lha mending ngomong awet saiki. Geng, aku seneng aku gedeng kuwi geng awet saiki enak Mas. Iku bakale to. Nek wong nek wis tau ngomong wedok kuwi bakal lali sak kabehane. Kurang ngono iki. Aku itu saking suwene kuwi Mak, aku pengen duwe pacar kuwi mau. Aku lho Mas. Kecil tahun saiki berapa tahun? 17 mundur lho. Ikuti pacar ya aku ya belajar. Nasib. Aku memperbaiki wong itu kerja keras wong wedok ora cukup nek trimo wong lanang bagus tok. Wong sing bekerja keras sukses sih Mas. Sik lapi. Ini loh Mas. Karena kesuksesan akan mendapatkan cinta yang berkelas Mas. Di zaman sekarang. Ngono lho. Terus penting aku pengen di pacar. Aku sayang bener di pacar. Ya wis nek ngono karepmu ya wis. Ki aku tak golek manuk neh. Iya rek, kurang bungkus. Nangis. Iki muni nyoki tak sangen ro batangane ngono menak Mas. Ya lha menane. Apa golek manuk wis rapi ngurus kowe. Kandhani angel. Iki bejine. Enek nek umpama piro kek? Telung windu kali. Oh gitu. Enek mek ngecete mek. Halah. Lah yang ini kok cintane, lara atine, laporan. Lapor ya Ki, aku jadi tadi. Nah. Kaki wonge to. Tanah ini Pak. Masak mau ndak kuat. Yo penting wi anu ngene wae Mas. Penting kowe nek kan aku yo wis roh ngebal ale karo aku, sing penting aja didik bayi aja dadi solusi ngono wae. Kontrol bos, kontrol. Kontrol apa-apa?
Kontrol. Lagi aku untuk golek manuk neh, Bra. Lah nang pusi aku apa iki kita. Gue aku mau golek manuk neh. Oh, Gitu. Jo, Mas. Mau wis lali ngono ya wis ben. Weh, Mas kok tekan iki ra manut. Kula ratine iki bakal lu yo lali ambek aku wis. Apa dah? Wis boh. Mana itu manuk-manuk mah isuk bener wah anak kan panas banget ini menah wah kodi mah pacar isan aku waplok apa kali kancane tenang no lali ambek konco ya kok malah wah dulu. Wis nyampe. Aduh, ya Allah, iki tok iki. Santai ning kene, nyampe kok. Kosong. Malah kita yuk, masuk yuk. Ayo, masuk. Bila ada kesempatan, maka optimalkan. Yuk. Semalam gak apa-apa ya nginepin ya. Loh, lagi mah di sore ra dibalekno ki mau e. Wis dinepno kono berarti ra beres blas saiki kok. Wis ora tau kumpul aku. Untuk mau wedok melasaki kok ngono wis tak kandakno RT iki mendingan daripada tak aku dhewe iki. Kandakno Pak RT lagi. Lah, semua apa yang uang? Begini apa? Aku waktu kata manusia. Kok apa bos? Tapi baca pak emo, ibu loh pak emo. Sudah saya kok pak. Nanti lah pak, gue kena tak? Baca mana ya? Nangis, terus pindah. Semua coronan, terus jaluk ya ngomong. Teh jaluk teh, udah pindah teh ke rumah. Udah bel, udah pulsa ini pak. Kita sampai kok geng. Wah, kayak mau RT nih barang lo kosok. Nah, jangan kayak turun RT deh. Orang ini pingin apa ya tuh? Lah, kini gak ono kopi nih sih gak menak blas iki. Gak nih dari bak-bak yang besar no. Dah. 14 ekor RT barang. Lah kini gak menak blas ini jame. Ada bro. Iki ngene. Ada. Iki ono kopi sih. Nah, berapa ya? Dah, aku tuh lek lah. Kok Iya, penggek lo. Ini dulu perhatian kopi ya. Tak. belum lah. Kok berapa? Yang gede, cepat. Sambu berang lo. Dah, telepon gue depan aku cara telepon gue nak kuliah kalau ya dulu. Jom, jajan bre, jajan. Panan. Rumah sampo toko boy piye. Melak depan tuh melak lu. Pas sama kopi berapa nih gua? Iya piano, ono apa nggih? Yo ini tawan iki udut sik iki ini mina. Tutut ya, ada duit tut. Kenapa gimana ngene lho? Kan Mas Eko kan kowe Gacok ya jamu. Mas Eko ora kanca kecil ora kok. Ka anu iki.
Tan kali ini Oh, toh. kita tahu lu, Eko. SE, selamat siang ya. Iya. Nah, mau ini kan lu, selama ini cewek kan gak tahu karena aku apa teh. Saya giliran aku nginep sama cewek teh. Iya. Apa ya mas? Dapat ke andi-andi gak ada hubungan ya? Gak kenal lah, pokoknya udah nama kok. Nanti baru mas. Sekor. Ya. Cepat no, sudah no. Cepat. Warga warga ini juga kenal, boleh gak ono kok. Lagi mak, asalnya mak, dengan lewat ngarepku sore-sore ya. Nah, giliran aku mas sore pengen tuh, mau cuma harapan kan berarti tidak note. Nanti, kalau sampai Itu mereka ya nanti ya? Lemak, tentangnya mah ya? Nah ceritanya, kamu gini. Berarti ya, berarti malah dorong no ya? Dah kopi sebentar, tak, mama. Yo, say. Dar mau pada dar. Ngomong cepet-cepet. Iya, on. Nah, Ya. Gak mau minta. Ini mana? Ini lo. Pas mau isi story gue kayak resto kan? Lebatnya murah. coba. Dia story jangan sudah sini mak. Bebe. Gitu. Aku agak nemblo. Sampai kau udah ngomong aku bilang. Iya, mah bisa juga. Kau biar. Dari jam 5 tuh teh, kita sampai sore tuh. Nah, terus gimana? Isu ikut dibalik lo ya? Ya, awan gimana tuh lagi aneh malah? Gak ada loh. Kita gak ngambil bintangmu tuh ya. Gua pernah ya. Beda dulu deh lo. Kau gak umbi biasanya ya sarungan. Leglem. Aneh ngaji nih biasanya ya. Lebihnya nih pasar kumpul aku. Ya enggak aku tuh. Kau copretan dia ya. Ya, kalau dokumen dengan main PTN barang. Jadi kita. Terus kecintaan gak keblas ini mah. Atau kakak blas ini. Ini nanti gua kan. Aku mau tahu apa sih teh? Berarti aku panik gas. Kalau mentok tuh panik kita. Paling. Saiki lho, Wil. Saya sedang dulu. Sekian gambar yang senang kok. Kamu beang. Tidak panik gas mana saya tidak. Saya. Tidak ada tidak ada ini. Lah, kok kenapa sih lo? Aku terus nggih. Apa be? Jo. Aku cek deh ya. Kakek. Yo. Ayo kakek. Kalau teh kayak gitu teh, mulai lo gitu. Iya teh, apa? Kilo gaji. Ini Prato kumpul aku itu langsung ngerti. Wah, gue turun nama ngudok ini. iya loh kok. Itu tak ngerti ya. Apik loh. Ayo, Gak nih. Ngerti bro. ayo. Lah. Iya teh itu. Iya pak enak apa? Bebas RT kok. Lah ini kok. Iya apa sih? Apa? Mas lagi ini lagi penak ngombe es atau bujuk ini ngopo? Yang mana untuk kabar abang Jack gimana? Ayo, masuk. Tak. Itu salah paham Pak, itu salah Iya. paham. Bapak lapor. Ini ning kene kita kan gak ono ngomongin nama timbang nyapu ngepel ngono lho Pak. Nyapu apa, Kak? Gak, esok. Mirang boten. Beda tak? Ngapu tak? Juga lama kok Pak. Lah kan jadi begini ceritanya ya. Bareng no, nginep ning ngene. Mungkin ki. Ya punya roh ya. Hanya lo yang tahu ya. Dia ngomong ngono. Jujur juga kuat wong. Iya. Pasti kok apa tak? Piye. Supaya rantai bas. Ini berarti Mas teh wong sing rusak Indonesia iki Pak, ora ngerti faktane, neng wonge nuduh sak karepe dhewe. Kabeh mas. Wong lanang itu ninggal penak gak entuk mas. Memang nek ning di rumah karo wedok kan gak mungkin peninggal penak ngono. Ora ngene. Kesempatan sempitan piye? Kesempatan kesepitan dalam kesepitan asik. Kesempatan nang kayak mau. Misal iki tanah wis lu ngono, ya wis iki tak tekoni balik sing Lah itu seterno nih mas. Harus nih tak dingin kayak gini ya. Di Opo nih Pak, opo nih? Mbak, kau lho Mbak. Kau lho. Omongin aku setia kok ribut Juliet. Iki jurus sih mas. ngene wis kene ta. Aku penake piye aku nek mbok kon teko balik iki wis tak teko balik. Nek Tok ngono pasti gedure. Lah iya, ini kan di sore-sore. Kayak gede sore-sore langsung. Ngantar Senin sih. Ah. Wong nek piye Kutang teh. Apa itu ya? saiki penake piye Pak, penake piye? Aku mbok kon teko balik. Itu balik aja balik dari. Berenah Wis Lah. aku balik.
Ning to sesuk-sesuk Pak, iki wong-wongan iki sing sak Indonesia Pak. Printing berarti. Kok iki pengen salah iki. Lagi nginep nopo ini bener ora, Pak? Lah iya, Pak. Wis sopan artis sopan. Lah kira jadian nih nginep ning ngene to jarimu to. Lah yo lagi nginep ya apik ora? Sampai ayo ya, ayo. Bentar balik. Piye Pak, mabune iki? Ya wis Pak, ya aku tak balik. Ya, balik. Ngetero balik apa balik? Ayo yang. Tak beli aku, Pak. Anu ya wis Pak, aku tak balik Pak. Wah, Oke, tak beli. Nggih, nggih. Lah baleni ngono iki. Kata ngomong yang. Ya memang bung cemono. Ya, sana jo kuping itu tak kuping kok. Tum. Sut. Sini mau balik lima weh. Bos, piye bos? Kesannya hari ini? Anu ya rontok kesel ini kok. Rontok kudu jungkel. Enggak. Bos hari ini. Mumet iki Pak iki. Sigar sengkat ngene lho. Semangat bos tolong. Bos, piye? Semangat. Terus bos. Semangat. Anu bos, sepurane yo. Tapi hari ini mantap sekali. Iya Mbak. Keren. Subscribe ya bos, subscribe. Jangan lupa subscribe, like, Kita komen, syuting ya iki gak sah. kancane, nek angger iki Zen channel Di ya. komen, di dina, di like, di share. Ki piye lakone kene mburi kae? Bos. Pak, keselepor Pakku bos. Bele ba. Kayak mbake sing elek kae. Ya Allah. Kepawok ngene. Pokoknya sukses selalu yo.